Assalamualaikum. Wes rasa dalil, kok malah dalil kok. Ya, ya. Iki lho nyapo, kok dadi ngono kuwi nyapo. Yo ngiwangi awakmu kok iso. Lah ngewangi iki yo nyekel baju, nyekel klambi. Nih. Ora terus pencilaan kok wong arepe dadi. Yo ngene iki ben semangat rumah samu kok iso. Ayo jangan cepet wangi. Semangat piye iki? Yo tak wangi iki lho. Yo semangat masa poso ya panggah kuat aku kok. Gak terima penggawean lempet-lempet tok ngono iki kok. Apa ki? Kok nek kacamata iki? Kacamata bentuk sampe coklat ngono. Kuwi trawernane coklat deng gendeng. Kok iso? Kok iso? Jane poso apa ora to? Sik jane kuwi mbok gawe sama warnane coklat iki kok kulitmu bolot tok. Aja banter-banter lak mung guyu nak abape ra enak. Poso ya wis burine. Apa ngene wis? Tak sumpelne sempakne. Meru sempakmu. Ngene wis ya. Ngono. Ngene lho yang ketimbang sampean ku mambu ababku gak enak, ngono. Kita tutupan ngene piye? Ya wis ngono ya ora apa-apa koyo Ninja Hattori. Ya maksudku kan mencegah bau-bau yang tidak-tidak tuh ya. Ya tapi wingko malah klambine abape rane malah ngumbah neh dan gredeng. Wes jo banter-banter. Kalah ini. Aku tak bagian sikatan porong to jane. Mengko rasa jarak wong poso ki sabarku wis tak dukne 80% iki kok sampai aku muntap tak berok dhewe mengko susu iki. Kok iso muntap? Buka to? Iya to jane iki. Eman-eman deng. Jam piro iki? Jam 12 saya wis tengah hari dhewe wisan. Sik suwi ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lah. Halah wong 6 jam tak terabas. Tak wangian. Godaan syaiton ni rojin. Ya kuwi setone kok iso. Alah ya. Mari ngene kok ya wis arepe bodho to yang kira-kira wis nyepak-nyepakne duit nggih tuyul-tuyul urung. Tak omongi sik to. Aja mikir kuwi. Nek aku malah mikire ngene. Kira-kira tuyulku engko tak lebokne ning ngene omah sing apa ketokane sugih ngono apa piye ngono. Kira-kira entuk pira ngono ceberanku. Ojo to yang yo iso. Sik to ya. Hitungan rinciane sik meneng tak benane nggan slerekan ora iso kok. Apa jenenge hitungan rinciane yo rinciane awake dhewe engko kira-kira entek pira. Wes nek guyu. Guyu salah kok iso piye ya. Abape ababibon kuwi lho. Wes gak usah mikire abab, wis pikir kare jenenge wong poso yang ngene iki somben karo Gusti Allah diijoli ning kono dikai wangi-wangian niki lambe. Amin. Poso apa ora ngamini iki mong? Poso insyaallah. Ya. Sik yang piye yang tutukane mong piye? Apa nuyul mong piye yang? Rinciane ya ada iki merincikan pengeluaran dan pemasukan. Pemasukan kan kira-kira kondi. Kok ngene anake dhewe to lek nglencer nyang wong. Kira-kira sak desa no enake sak desa ya dhewe dituwekani kabeh wong sitok-sitok ben omah sitok-sitok. Lumayan bayangno saiki sangune 5.000 10.000 ping no. Sedina ora aja angin dhuwur-dhuwur ngono. Tuyulmu kenek apa ora mbok jak nyambut gawe. Masamu sak desa ngubengi omah ngono biyane lha kesel kok tuyulmu kok iso. Lah lek tuyule sing ora iso, ya awakmu dadi tuyul kan ya iso to ya. Berarti aku bukan sempakan tok, bukan kiter desa ngono. Heeh. Ya lek rakonane digeyepuki wong bojomu. Aku tak jaga lile. Urip kok sing penak mangke awakmu ayang ya.
Jaremu aku kae mbok arepe mbok dadekne permaisuri. Eling ora ijab kabul kae dadekne permaisuri. Alah, bahasan saiki dolan kon ngelempi gombal-gombal sempak koyo ngene Ngene lho yang. kan. Yo, lek pengen dadi permaisuri pangkat tak gaene udeng ngene to yang awakmu. Ini lho yang. Ngene iki awakmu wis dadi permaisuri yang malah koyo-koyoke koyo pahlawan ngene lho. Assalamualaikum. Wes rasa dalil, kok malah dalil kok iso. Lah piye lembok pacake terus enake permaisuri nggae sarung lah gek tumon. Wis jenenge permaisuri ki nggae selendang, gawe mahkota ngono. Yang Kok iso? hop yang. Lho wong ndek kene deket mangot. Rumahan kok sing tak temoni ranjau tok ngene iki lho ya. Lah wong letekmu bolong kabeh. Lah ya duluan duluan dulu ya. Sik menawa. Piye? Andukku teles udan sik yo. Ngono kuwi timbangane apa wis jenenge dalile mbok yo ngono kuwi ndang mlayu. Gah kere kok iso. Delok wi sempake wi. Iki lho, ngene yo. Nyapa mbok dol gak payu. Ora masalah tak dol ya. Aku dhewe iki nyawangi kadang ngenes lu walah yo ya wong lanang itu lho. Sempak sampe koyo ngene lho ya Allah yang jane aku ki mbok perhatekne apa ora to yang ya cuma tur dapur tok sing mbok perhatekne. Iki lho. Sing dingge bojomu iki lho. Ya butuh diperhatekne kok iso. Butuhmu sempak ya apa? Ya nggih tutup lho. Lah iya nutupi ora kuwi. Ya nutupi. Lah mengko pas posisi gak lepas posisi tegang kleru. Dalane malah jutul ngono kowe. Tenang, karet seokeh tenang ngo. Apa kok sampe kon ngareti rumasanmu lho yang. Tuku sego tumpang mau piye mbok kon bungkus karet. Ngawur wis ya tak sikat kene kon kok Poso. Astagfirullah, ya Allah lali nang. Sik to. Suwi jame yang. Sik to. Tutukane mang piye? Rincinen dhewe iki kira-kira pengeluaran tak kira mang pemasukan kok ngene tuyul tok ya to. Sik lho, nek tak pikir-pikiri pengeluarane siji. Awakmu 500. Wah, awakmu tok 500, anakmu 500. Aku iki sebagai bojo ngalah paling golek gur kaos tok karo celana kuwi paling perkiraan yo 150 ya. Masalahnya butuh klambi anyar ta yo an. Ora masalah ngono yang. Iki kan yo bodo to yang. Yo ora-orane tuku sak setel ngono lho maksudku yang. Iki wis 500 karo 500 1000 karo 100 1100 yang. Lebih berarti omset awake selama nuyul kuwi kudune setidaknya melebihi teko kuwi ngono lho. Engko rong kei mara tuwa, rong kei wong tuwek, rong nyangoni cah cilik. Kok tambah oke ya? Iki ora nek pemasukan kok malah pengeluarannya kok malah terus tambah piye ya? Solasine piye ngene? Aku lak mbok tekoni isolasi. Wes gak dong. Iya yang enak yang aku bingung ya. Oh, antuk yang kita mau aku jadi sahur blendrang rumasannya. Ya enak tuh yang blendrang. Blendrangnya wedhus no enak. Blendrang terongi sampai Belanda tuh loh. Blendrang tumpang. Wes mulai kumat. Wes mulai. Mulai salah gerayah mencet loh. Lak tenan toh. Lak tenan. Alah, imu jajal yang ngono lho. Imu ngaku ngetes ilmu lho. Kebatinanku sik enek ora ngono lho yang. Kapan kamu sekolah ning ndi? Kene mbiyen tau merguru rumah sang kabeh guru tak eloki Guru apa? bahasa Indonesia. Metu sapa ning jeromu? Metu. Mari misane. Kira-kira aku salah keian loh. Jumpa jampi mung kok tambah nemen. Wes yang kesel aku. Iya to ki. Wes kesel aku. Ketmang bukan
lempiti klambi ae kok. Lagi apa tuh yang? Gak genawi piramid segitiga biru, ya. Bajal yang ya, aku tak maca Ultraman Dyna. Cih. Tak omongi, kowe ngono lek bengi ya ta. Menang wis to. Menang. Saman ngono to lek bengi to, kudu ngono desa. Dijamin mulih nggo dhuwit atusan ewu. Aku ki duduk babi ngepet, ya duduk tuyul yang Spiderman. Wes kumat, wes angel. Ibu bangun itu ya. Bune kok metut. Bah. Acel aku. Kok apa-apa kok ora enak sing bener belas sempak. Sempak tuku kono sing nyarep ndek tak kek dhuwit nek kok iso. Kayak endi to dhuwit mulai mungkail. Lah terus beras entek tukokne beras kae apa? Oh iya, tenang ya, kemarin ini aku kan ya oleh HR-an. Lha wong HR tuwi mang wis mbok rinci entek piro mang. Lah iya, aku nih yo mikir Terus yang piye nasibe? nasib duit HR-an ki rumasanku obah sama alep ngono yo entek ya. Lah iya. Kok gelis men ngono. Lah mbok piye? Jane ora diutang ya aku. Makane tawakmu iki dadi anake CO ngono lho, Beh. Ya ini ya ono ora dadi anake CO. Bene aku anake Baryanto kok padane anake Ceko ngawur kowe. Nah, iso. CEO. Yo ben anake CEO, anake CEA. Sing penting aku anake Baryanto harus Sumarlin wis. Wis malah barokah ya aku. Rumah sama tak bogem kene kok. Abad maut. Nah, wis semaput gak ki? Wis aja runu-runu. Lah, wis. Gendenge kumat. Syah, mari. Nyawaku rasane kayak lagi arepe. Wih, batek nah ini kayak piye dikejane. Bah. Wetengku kok wis aduh. Wah, salah mboket nang rababar wis mumet ndas. Wah. Wah, gak tahu. Hale.